Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padang rasani ati kangen sunyi tenglian hayawan aku kowe labe ketresnan Limas wong ayu tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban arep tumeko ngendi ketresnan iki yen to aku sliramu dadi akoni senadyan donya ra bisa nampa akal tak joko yen durung kapisah brengkang kuwasa Mas kowe sing tak sayang relilo aku kudu kelangan Dimas mustikane ngati dongaku siji tresno